الفاتحة. بسم الله الرحمن الرحيم. وإذا ضربتم تجزي سفرتم إلى الأرض فليس عليكم جناح في أن تقصروا من الصلاة. وإذا ضربتم نالكاني للungan سوبو سيروكابي tegese safartum lelungan sapa sira kabeh fil ardi ing dalam panggonan bumi ing dalam ardun falaisa mongko ora ana iku alaikum ing atase sira kabeh apa junahun dosa fi antaksuru ing dalam yen to ngosor sira kabeh minas sholat tegese bi antarudduha kelawan yento balekno sira ing sholat dibalekake min arba'in songko petang rokaat ilas nataini marang rong rokaat artinya mengkosor sholat ora apa-apa sampean ngosor sholat ketika sampean bepergian. Dan bepergiannya itu tidak bertujuan kemaksiatan. Tegese sampean lungone yo tenanan krana silaturahmi apa krana mergawe apa krana kepentingan-kepentingan yang tidak bersifat dosa. In khiftum lamun kuatir sira kabeh ayaf tinakum ing yen tometnah ing sira kabeh tegese yana lukum bi makruhin mekenani ing sira kabeh bi makruhin in khiftum ayat tinakum sapa alladzina kafaru iku bayanun jelasno lil waqi'i marang tumibani idzaka ing dalem mengkuno-mengkuno dawuh rupane dawuh falaisa alaikum junahun antaksuru minas sholat fala mafhuma mongkara ora iso dipahami ku maujud lahu marang dawuh mau wabayanat lan mertelakno opo as-sunnatu dawe nabi la annal muroda seduhuni kang den karepno bisafari kelawan lelungan atawilu kang aduh wawa utawi safar atawil iku arbaatu burudin papat piro-piro pos ya berkisar di atas 85 kilo. Sampeyan teng Pasuruan, sampeyan teng Banyuwangi, Situ Bondo 100 Banyuwangi lah genteng apa ono 100 ora ono. 85. Wahia utawi arba'atu burudin iku marhalatani rong marhala wayukhudulan dialab mingkolihi songkodawi kusi Allah rupani dawuh falaisa alaikum junahun mongko ora ono iku ingatasi sirokabeh opo junahun duso na andahu seduhuni ngelakoni ngosor sholat iku ruhsatun kemurahan la wajibun ora kok wajib jadi ruhsah kemurahan diskon ya. Papat diskon loro diskon
turu. Subuh ni arek pondok sering qadha. Mondok qadhaan gak pantes ya. Mondok niku wae terdepan dalam ibadah. Nek is posoan. Posoan niku sampean bengi turu bengi ngaji apa jagongan. Kadose sing akeh melekan yo Kang yo. Wifian. Nah, akhirnya subuh 14 bareng zuhur. Niku sering sering kadang kula sampai gregeten kula. Mangane teng griya niku teng dalam timur posoan peraturan berlaku. Sing mboten berlaku namung induk kaya. Teng Baalawi juga posoan aturan berlaku. Are induk posoan sing traweh teng pondok karo teng embong akeh teng embong. Rata mulai Ponjen, Gotong Royong, Wonorejo, masjid. Arek pondok. Nih. Apa campur-campur karo golek anu ya. Apa Kang? Tak takjil ya. Cara kula duwe anak ngoten poso anteng pondok lak modele kek sampean mending teng griya. Krono kadang malah melaku-melaku. Jadi mengqasar itu bukan suatu kewajiban tapi rukhsah. Wa alaihi lan ing ngatasi kila pendapat pendapat rukhsah. Rukhsah qasar rukhsah sapa Syafi'i pendapati Imam Syafi'i. Innal kafirina setune wong kafir kanu iku ana sapa kafir. Laku marang sira kabeh adzuun iku musuh mubinan kang pertelo tegese bayyinul adzawati pertelo permusuhani. Wa idza kunta nalikane ana sira ya Muhammad khadhiran iku khadhir fihim bareng ing dalem kufar. Wa antum hale utawi sira kabeh iku takhafuna nguatirno sapa sira al-adzwa ing musuh. Fa akam ta mongko jumenengi sapa sira lahum marang adzu as-salata ing salat. Wa hadza utawi kidawuh jaryun iku lumaku apa hadza ala adzatil qur'ani fil khitabi. Fala mafhuma mongko ora ana kang bisa difaham iku maujud lahu marang hadza. Faltaku mongko becik jumeneng sapa taifatun golongan minhum sangka pasukane sahabat maka sumertane sira wa tatakhuru lan ngeri sapa taifatun golongan kang liya wal yakhudhu becik ngalap sapa taifah allati qomat kang jumeneng sapa taifah maka sumertane sira ngalap asli khatahum ing pedangi ta'ifah mahum sumertani ta'ifah. Niki gambarane sholat khauf. Sholat khauf niku sholat dalam kondisi waktu terjadi pertempuran. Tapi laksa niki kok sholat khauf dilakukan dengan alat perang yang canggih yuk mbrodol kabeh ya. Nah, nggih ya, kan dulu kan senjatanya cuma panah, pedang, nggih kan nggih. Jadi bisa dihalau. Wah, niki bom. Amen salat dibom yo entek kabeh. Tembak. Kan riyen kan manjanik kan, ketepil. Ketepil niku koyo napa nggih tepil, nepil manuk nih. Nggih. Awal-awal mon Indonesia perang yo pakai tepil kan. Nepili wong londo. Makane pirang-pirang ratus tahun kalah. Berapa tahun dijajah? 300. Nggih.
300 tahun. Lah wong awak dhewe sing jatane tepil, Kang. Kono Maryam. Nepil sitok kena sira paling boncur. Awake dibom tek. Lah sing gregeten niku nggih tenggone Taliban. Nggih. Dadi sing perang Amerika karo Soviet. Nggih. Apa Rusia sakniki. Taliban jadi napa medan pertempuran sama Yaman Houthi ya sama niku juga asline nggih peperangan antara Rusia karo Amerika sitoke mbelani Saudi sitoke mbelani Yaman. Nah, kita niki banyak diadu domba nggih padha mbek zaman kita dulu kalah karena banyak adu domba. Kadang kalau sakno domba, kenapa kok adu domba, enggak adu ayam gitu? Domba mboten salah, disalah-salahno. Jadi digawe istilah adu domba. Kita kalahnya dari adu domba. Sama Islam terpecah belah, tercerai berai gara-gara hasud, adu domba, dan seterusnya. Lah niki gambaraken bagaimana pelaksanaan sholat hauf. Yang satunya menghadap ke arah musuh, yang satunya menghadap ke arah yang lain. Yang satunya sholat, yang satunya berjaga, yang satunya berjaga, yang satunya perang. Fa idza sajadu mangkonalikane sujud sapa ta'ifah. Aisallu tegese sholat sapa ta'ifah. Falyakunu mongko bece ono sopo ta'ifatul ukhra iku min waro ikum songko mburini siro kabeh yakhrusuna halin jogo sopo ta'ifah ila antakdu tekani yento nekani sopo siro as-solata ing solat watad habalan berangkat sopo hadih ta'ifah takhrusu halin joko sopo ta'ifah wal ta'tilan becek teko sopo ta'ifatun ukhra lam yusallu kang durung sholat sopo ta'ifah fal yusallu mongko becek sholat sopo ta'ifah ma'aka sumertani siro wal yakhudulan becek ngalap sopo ngancerno sopo ta'ifah khidrohum khidrohum wa aslihatahum mereka napa ngalap-ngalap sapa ta'ifah ancere ta'ifah lan pedange ta'ifah mahum sumertane ta'ifah kang pertama ila antakdu tekani yang tau nekani sopo ta'ifah as-salat. Wakot fa'ala teman agawe sopo Nabi sallallahu alaihi wasallam. Kadhalika koyok mengkono-mengkono sholat tilhauf bibat ni nakhlin ing jeruni kebun kebun kurma. Rawahu sopo as-sikhani. Waddalladzina kafaru. Wadda demen sopo alladzina kafaru. Lau taghfulun lamun napa lamun lali sira kabeh idza kuntum nalikane jumenengi sira kabeh ila sholati lali an aslihatikum sangka pira-pira pedangi sira kabeh wa amtiatikum lan bondone sira kabeh fayamiluna mongko padha condong sapa kufar alaikum ing atase sira kabeh mailatan kelawan condong wahidatan kang sepisan biayah milu gambarani kelawan yenton desek-desek sopo kufar alaikum ingatasi siro kabeh fayak khudukum mongkong alap sopo kufar ing siro kabeh wahadaw tawi kidawo iku illatul amri alasani perintah di ahdis silahi kelawan ngalap pedang
Wala junaha ora ono dosa iku maujud alaikum ing kana lamun ono iku bikum ing sira kabeh apa adzan piloro min matorin sangka udan au kuntum mutawa ono sira kabeh iku marudha loro antadzu ing yen to nyalehno sira kabeh aslihatakum ing pedange sira kabeh fala tahmaluha mongko ora podo ora podo nggawa sapa wong sira kabeh ing asliha wa hadza utawi kidawe ku yufidu wa faida podo ijab hamliha ing wajibe nggawa asliha inda azamil udzri wa huwa utawi kidawe iku akhadhu kaulaini salah siji ne dawuh loro lisafi'i wasanu tawi sing kaping pindho iku annahu sedune nggawa pedhang iku sunnatun warujjiha lan diunjukno apa dawuh kang kaping pindho khudhu ngalapo sira kabeh ing penjagane sira kabeh khidrakum minal adzuwi sangka musuh tegese ikhtarizu ngreksa sira kabeh minhu sangka musuh mastata'tum selagine kuasa sira kabeh innallaha sadune Allah iku a'adza nyiapno sapa Allah lil kafirina azaban muhina ay dha'ihanatin fa idza qadhaitum nalikane nekani sira kabeh as-salata tegese farakhtum padha rampung sira kabeh minha sangka salat fadhkuru mongko dzikira sira kabeh ing Allah bitahlil wat tasbih qiyaman haling adek wa uqudan lan lungguh wa ala junubikum lan ingatasi piro-piro lambungi siro kabeh ay mutajiina tegese podo turu miring tegese fi kulli halin niki anjuran untuk sampean tidak melupakan apapun kondisinya untuk tahlil tasbih tahmid. Faiza manantum nalikane ngrasa aman sira kabeh ai amintum faqimu mongko jumeneng ana sira kabeh ai as-shalat ai adduha nekanono sira ing salat bi hukukiha kelawan hak-hake salat innas salata kanat 'alal mu'minina kitaban mauquta inna sholata seduni sholat kanat iku ono po sholat alal mu'minina kitaban iku diwajibno ay maktuban tegese mafruzon maukutan kang den ferdokno ay mukoddaron tegese den pastekno opo waktuha waktuni sholat falatu akhor mongko jobodo ngerek no siro anhu sangka waktune salat wa nazalalan temurun apa dawuh wala tahinu fibtigha'il qaumi in takunu ta'lamun lama bahasa semangsa ngutus sapa nabi sallallahu alaihi wasallam taifatan ing golongan fi talabi abi sufyan wa ashabihi lamma roja'u semangsani bali sobat ta'ifah min ukhudin fasa kaumongko bodo wadul sobat ta'ifah al-jirahati madulaki ing piro-piro luka piro-piro catu walatahin wajong rosu apes siro aitat ufu wajong rap ngrosu apes siro kabeh fibtigha'il qaumi ay talabi qaumi kufar litukatilukum drapun merangi sapa sira kabeh hum ing kufar intakunu lamun ana sira kabeh ku ta'lamuna nemokno sira kabeh ay tajiduna nemokno sira kabeh alam maljarahi ing lorone jatuh
Fa inna mangkasutune kaum iku ya lamun ngerti sapa kaum kama ta'lamun ai mislakum wala yasbununa lan ojo padha wedian sira kabeh angkita likum sangka peperangane sira kabeh wa tarjuna lan padha arep-arep sira kabeh antum ya sira kabeh minallah arep-arep minan nasri sangka pitulungi Allah wassawabi lan ganjaran alaihi ing atase perang wa tarjuna minallah ma ing perkara layar juna kang ora podo arep-arep sapa kufar hum ya kaum kufar fa antum mongko utawi sira kabeh taziduniku nambahi sira kabeh alaihim ngalahno ing atase kufar bidzalika kelawan mengkono-mengkono pengharapan yarjuna Faya mbayi mongko sayuk jawab antakunu yang ta'ana siraiku arghaba luwe demen minhum songko kufar fihi ing dalem kotelun perang. Baka nalan ono sob Allah iku aliman dat singerti bikulli syai'in hakiman tur bijaksana fi sunihi ing dalem kegawiani Allah. Wasarokulan nyolong sob tikmah, tikmah napa tokmah bin Ubairik ziraan ing klambi keri wa khabbaaha lan nyingitno nyingitno sapa ti'mah ing klambi keri inda yahudi akhire fa wujidat mongko den temu apa klambi keri indahu ana sandingi yahudi akhire fa romahu mongko dalih dalih ing yahudi sapa tu'mah biha kelawan nyolong Fahala falan sumpah sopot tikmah anna usuni tikmah iku masoro koha. Orang nyolong sopot tikmah ing klambi keri. Akhirnya fasa alam mengkotako sopot kaumuhu an nabiya sallallahu alaihi wasallam. Ayu jadila ingin to nulungi sopot nabi anhu songko tikmah. Faroma wayubri ahu. Lan lebarake sapa nabi ing tikmah akhire fanazala mengko temurun apa dawu inna anzalna ilaikal kitab bil haqqi inna sunni ingsun iku anzalna nurunna sapa ingsun ilaika marang sira alkitab bil haqqi mutaallikun bi anzala litahkuma drapun ngukumin jenengan painan nasi ing dalem antarane manusa bima kelawan perkara aroka kang ngerti ngertekno ing sira ai a'lamaka ngertekno ing sira sapa Gusti Allah fihi ing dalem kitab wala takun aja ana sira kabeh aja ana lil khainina marang wong kang padha cidra contone katikmah khosiman iku para padu ay mukhosiman anhum songko khainin wastaghfir lan jalu asepura sira in allaha ing allah mimma songko perkara hamam takang nejo sira bihi kelawan ma Inna Allah seduni Allah kana iku ana sapa Allah ghafuron iku zat kang akeh ngapurani rahiman tur akeh welasi Sadaqallahul Azim Al-Fatihah